Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Ah wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine, gubuk asmara. Iki ladrang pamulan sih dawa gending kembang jambu. Iya. Pamulang sih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi niku ne? Pamulan sih iki sing aduh Kakang, ya kene genduk. Woi, yo rapal lewat. Boten ngerti, boten ngertos. Nggih, iki paling sing nyuwun ya Mpu. Oh, nggih. Mriki kathah Mpu Mpu. Sampun anu sak derajate timen. Ha iya. Nggih nyuwun pangapunten nggih, boten saged nyaos nyawis saken kenteng menika. Mugi-mugi wedal senes nggih, mungkin nggih 100 taun malih. Sedeng kowe ajar gendeng-gendeng. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malih nek 100 taun meneh kok. Lah, sinten semakin tuwa saya sepuh niku semakin menep nek gendeng-gendeng saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep wis 100 taun kok. Sasa. Halo. Sehat nggih? Sehat. Kok ketok luweh enom ngaten niku. Kaya luweh enom niku lho napa? Semakin ngenomi nggih bar krembat barang kok oh krembat apa mergo niki nes busananipun pink pink ya ha pink iya jadinya bagus pink queen saya bagus nggih ah wong tua kok dialem ayo iso iso nambah enom to wong tua dialem ki yo apik kok ya iya ya ini yo tak sawang saka kene yo kaya enom tenan nggih ta Pak ini yo kur kaya lo Mas maksudnya resik lho ya aja aja ngene soalnya rasido enom nek ngene iki lah ompong rasido enom justru iki isih cilik iki mesti untune isih kurang bayi engko saya tua entek telas nggih mah ngompong-ngompong ke niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno napa wonten pamundhutan senes senes pon durung ana sementara iki durung ana senes pon derek won ora senes senes pon pon napa senes pon senes pon senes pon senes pon belajar basa Jawa karo Mas Seno sing apik nggih sik halus halus ora halus halus luwes luwes pripun luwes ki ya luwes niku ngaten iki luwes kuwi uret masa bosone luwes nggih napa dibuka napa Pak ayo dibuka apa nganggo tembang apa sakaremu ya diaturke para lenggah akeh iki ya kebak nganti kaya nganu apa jenenge iki panggung musik nggih kados konser musik nggih padahal niki wayang kulit dibatesi ngau bethek kuwi lho iya kuwi akal-akalane mbah-mbah wahono kuwi mesti aku ora mboten ngerti kok mergo dibetheki tapi ta nek bethek anak bebeke do ucul iya kok yo anggemmu seneng jero iki bebek apa piye oh kae ono kandang bebek weh lah kok ora percaya endi ha niku Mas oh kok kok dadah-dadah kok bebek kok dadah-dadah lah niku dadah-dadah lah nek bebek tongki nek bebek tongki apa kok bebek tongki ayam malas ya oh ayam malas mangga ngaturke apa Mbak Arisa janji ne piye iki sik alus riyen mawon nggih eh si alus-alus riyen mawon. Oh, nggih, monggo ingkang alus-alus. Ya jogete sing ono. Nggih, jogete ya alus dadine saya. Nggih, alus. Cari nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya ngurisane kur alusan. Oh iya, nek mamah-mamah apa makanan ya sing alus-alus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek nek pas ono ora iso mangan kacang ngono kuwi berarti ne. Ya iso. Oh seget. Mah awet kur tak kek iki wotengen ki wotengen. Sose makpluk metu dhewe. Lha ngelek ya apa nek iki? Ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Monggo. Oke, lemute saja. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Aku iki ki ngawur nek mabur. Wah, anjing. Kula wau nggih pun dileponi ya, Pak. Weh. Aku terus wani-wani ini lancang ini ku kewan-kewan ini ku kok kurang melebu, ajar melebu, kok tadi ku barang dileboni enggak iya golek isi golek ini wah ngeranu tak golek ke dia leboni jewe nanti aku tuh ayo aku cah kejem ya kok paling wis melebu ngone tatin paling waduh ya kepiye apa wani ini kerama tatin ya tak tunggu ngantek esok wis
Bawa nise, mangga. Aja turu sering kaki Dewa kenca nane ye mudu wong Jawa nek nyuwara apik suarane dhuwur iso kok kaya dong-dong dhuwur ki maksude piye mlengking apa mergo kelebon napa ya. Ya ora kok. Nek telepon rai tempat dhuwur. Dhuwur. Isi neto. Oh, la iki mau jebulno Pak. Ganipun nyuwun lagu meneh. Oh, napa? Sambung wanci dalu apa sesideman. Oh, nggih. Nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten ban niki ne. Oh, engko gampang. Ya. Terus kesek. Sandang kelawan pangan ayo man kacang man kacang alah ya ya dipenaturaken ya. Niki sios janjine piye napa sambung wanci dalu? Lho la kowe iki piye to nembang kok radong iki? Hah? Janjine piye? Oh niki wae wonten panemundutan saking pagane pun mboten sios. Mengko keri. Oke. Siki terus ke siki. Ya rasa nangis ngono kok nangis. Mboten nangis ki lho. Ora apa-apa. Oh. Ya. Santari ya ora joget. Yeah.
Ucapan kagem Pak sapa Kuswanto. Pak Kuswanto. Pak Kuswanto nggih mugi-mugi saged dados wakil rakyat yang amanah, jadi bisa mendengarkan suara rakyat, jadi bisa enggak cuman sekedar janji. Kalau lagunya kan janji-janji-janji, tapi bisa menepati janjinya sesuai dengan apa yang dijanjikan. Amin. Sampun, Pak. Sampun. Iki si sapa si ana iki ya arep nyalon. Oh, ya syukur. Aja wong ora eneng mancing ora. Ya nek kanca-kanca iki mancinge ning candran kono. Oh, ya wae gedhe-gedhe. Nggih.
Iya, matur sembah nuwun. Ngene Mas Yanto. Ya nek prai mesti roro ya. Mesti nek. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak nirenarik iwake sengara kuat kowe. Nun. Narik iwake sengara kuat. Dekate ning kono nariki karcis wae. Oh. Ya wis pokoke ya. Iki ta, Mas? Iya, ya wis. Sak karmu. Ya, omongan kok mesti blender lho. Nggih, ra junjing kok. Ya, genten Mbak Ayu mangga jumeneng. Ya, diaturake. Iki Mbak Ayu. Wah, jan ya. Eh, kene napa kok aduh. Ya angel e. Eh. Ya semen pengono bojone kok. Tenang wae dap. Kok dap? Boya hoho. Apa ta kowe? Ora apa-apa. Oh, iso basa kok ngono barang kowe? Biyen, saiki wis tuwa ya ora. Lah kowe mau iso ngono kok? Sithik, Mas. Oh, ya. Ya Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nggih. Napa, Pak? Ya ngaturke apa kesenenganmu? Ya, sing cara Jawa Timur ya kena. Ya, cara Pasundan ya kena. Ya. Nggih, ngono nggih. Gerajakan nggih. Ya, gerajakan. Wah, apik iki, lincah enak gerajakan. Gerajakan sing piye? Gerajakan Banyuwangi. Nah. Rano wengi sing tau sepi. Wah, ya pi. Lanang wadon hang nekani. Heeh. Ngelingake susah ing ati, tak gendeng teng teng. Ya jane pinter lho kowe. Iya. Lagu Jawa ya iso, lagu nasional ya iso. Iya. Isonan ya. Di bawah ini, Mbak. Heeh. Iya. Nganggo basa Banyuwangi lho, Mbak. Sae. Nggih. Sing piye? Sing piye, Pak De? Lor wetan segara ngono kae lho. Ya wis nek radong ra sah wis gek sakarep. Sak-sak geguyon bojomu ora ning omah. Geguyon sing kepiye? Bojomu nek nang jaba sumeh mbuh nek nang omah. Sumeh. Heh. Nakal nek nang omah. Weh. Mula ora dikerengi. Hah? Ndak nakal. Oh, ya ngono kae. Mbuh koyo ngono kae ngono. Ya wis ora apa-apa. Wis gak nembang wae. So nek anu dolan ro aku wae. Nanti Pak De, eh? Nanti. Pesen garan tombak. Hah? Gua ngapa? Aku garani ngono bojomu. Wis tenan ki mau pesen aku sak lonjor ya itu. Oh, beres, rong meteran. Ayo malah tok tawak kisan, kowe kira ya bakul keris to kowe. Lah ngene iki wau. Oh, Pak Gane kuwi ya seneng keris. Oh, nggih monggo Pak lawasan nonton Pak. Oh, lawasan nonton. Sing lawas banget wis rusak itu. Mambiat mayon paman dhuwur ya kedawan kowe aku seneng sing dawa kok ya Pak. Oh iya ngono yen ngono cocok. Cocok piye maksudnya? Cocok nek sing dawan iki. Kowe dawa apa ngono? Hah? Ora Mas. Tak wis tak kethok nggo memean kok. Kok dikethok nggo memean. Ndur len aleni piye wis aku tak takon. Hah? Len aleni piye kok kethok nggo memean iki? Lah ya nganggo iratan empring kae wong. Kuwi empring lah jarane apa? Ana nek liyane maneman. Ya nak. Suarane ini kena ngapa tangane? Anu mentul. Oh, ana pire kok? Pring mentul pucuk. Ngene kali. Terus artine? Kalau jengking ngentup bathuk. Ra, asline udu kuwi kok. Eh? Asline udu bathuk. Wis ra asli wis bajakan kok, Mas. Terus gending belam piangan
Mbok nggo ater-ater. Piye, Pak De? Wis tuwa enak. Kok aku piye sing dirasake apa? Jantung. Jantunge kena ngene. Delok enak. Lah ngene tak deloke. Bolong e, Pak De. Heh? Bolong. Buntut kok. Anu ya, alon. Aget tenan iki mau. Ora tak gawe ndagel ning ratap tenan iki moke. Iki mau tenanan. Tenanan. Darani ndagel. Nek Banyuwangi iki jan ngene iki. Kok senengku. Heh. Kok senengku piye? Jare mau kaget kok seneng. Ning terus mambu wangi kuwi penake. Mak mambune apa? Ambune sapa ya? Wah dupa iki. Alon lho. Wah nganu awas tak anten. Besok ganti lenabu wae. Ganti sapa? Heh, iya ya Rano ya. Sing pinter iki. Nyaram yai. Aku ngerti kuwi, ning mburi ayu ngono nek kaget maju yo anak. Ora ngono kuwi to, Pak De. Ngerti aku. Aling-aling kok wong wedok nggre. Dungtang ngono. Aduh, ngono. Enenge, Mas. Enenge piye? Wedok. Ora aku wong tuwa kok. Oh, kene. Aku mesti nek kaget, senger aku maju. Lek tak jokke tangane tak jongkongke. Oh, jangan sentuh aku. Nyok ngopo nek ngono kuwi? Napa sih, Nok? Nyaram yai. Oh iki ya kentir jebul. Apik, kowe kok pancen biyen ya jarene jurusane tari Bali kok. Bali, Mas. Oh, Bali. Oh. Ceng ceng cak cak ceng ceng cak ceng ceng. Ceng. Lho, ngopo kok ngono? Mripate kebablasan. Saya Bali ki kok dadak anggo mripat barang iki peto jan. Lho, lirikan to, Mas. Cak ceng. Ceng lho apik lho rasa Bali mripat rasa Bali kewengen no. Nek Sumatera iso ora Sumatera iso eh Sumatera kuwi Rian Mas Sumatera ki ya bonang tok dulung dung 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 oh ya ding pinter kono ding kono dalang kok. Ayo. Ding dong ding dong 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 ding dong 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 ding dong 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 ding dong. Eh, ngono apa nih? Gawa ciduk sikek. Hah? Gawa ciduk terus dikapyoke ngono. Anggo piringe lho, Mas. Oh, tari lilin to. Oh. Aku Palembang tari lilin kuwi. Palembang iki ya Sumatera. Lah iya. Nek ra kotane jenenge Palembang ta. Nah, kota dhewe. Ha nek ngono Betawi, Betawi. Betawi. Ini dia si Jalija. Ya bener, bener. Eh, coba. Oh, Bob. Ora cerak-cerak. Kanjur arep nubru ki ora. Sale ketutup ondel-ondel kae lho. Oh, iya. Oh, kira nganggo kok. Ondel-ondel kok semono. Piye ndelindil. Oke, tan menat Cirebon biasa Cirebon. Cirebon. Ah gamelane sik. Waduh. Ha iso gamelane kok ya. Nyatane rung muni kok. Ira ndara agek golek inut. Ya, gamelane nek Cirebon pita Cirebon iki. Wis nggo cak. Ngau cangkem bae. Ya Sunda. Wo Sunda sik sadurunge Cirebon Sunda. Sunda. Trang tak. Gendang tak dang tak. Oh sik. Oh ya. Nganggo napas. Wis tuwa Sunda.
iya. Mikir deleke, mikir. Heh? Mikir deleke main ketemu. Ojo tok bae lho. Ayo. Amek mu wis kaplah-kaplah kok dibak. Ayo, tang tang dendang tak kun tak dendang tak kun tak. Dendang. Dendang tak gendung. Dendang. Kok aku kok sik saben tarian kok arahe rene terus kok. Aku ana apane ta? Heeh kok arahe kok mengar. Sepertinya ada magnet yang enggak kelihatan. Oh. Ora ketok. Jadi daya tarik bukan bumi. Tapi wajahmu lho, Dik. Wajahku kepiye wajahku? Kepu-kepu. Wah, ade iki nyenyak. Ora saya. Aku ki wis dandan ayu-ayu. Ayu nek kowe ki. Aku nek ngalem ayu engko sengeni bojomu. Ora, bojoku nek yahene ra ketok, ra ngono. Oh, bojone ra bon ayam kok. Nek bengi meng dilah. Nek esuk mentrok. Yo ora. Iya. Apik. Terus nek Jawa, Jawa. Jawa. Ha, metal meneh terus tekan Jawa. Jawa iso. Iso. Arep gandyong ting bedayan ting ting tong ha eh ting tong ting tak tong ting tong ha eh yo yo nong tong san ding ding wis wis mbok sakke ra apa-apa wis sithik-sithik wae sithik-sithik wae ha sithik gosok neng Mas yo. Terus Jawa Timur, Jawa si. Jawa Timur. Jawa Timur sik. Jawa Timur iki. Neno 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 kira ngopo? Ngremo, Mas. Oh. Dadi ngonekke klinthik. Oh, iya. Ora ngonek-onekke bojo. Iya. Aku meng ngono terus ki piye? Ratu-ratu. Yes. Iki mau wis bukti sak Jawa Timur. Ya apik e. Abe ngetan meneh. Wis. Ngetan Banyuwangi, Banyuwangi. Lah kaya iki grajakan iki. Lah. Nah, tak tunggu, belum tak tunggu, tunggu. Wah, iso jo Banyuwangi piye? Kaget ya, Mas. Yo. Tong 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 tunggu, tak sik ngendang aku wae. Wah, awe apik wong loro wae iki. Sok pentas wong loro ae, Mas. Yo. Tong tung tak tung denong ku tak kuno tong tung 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 nah nah tung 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 bolak-balikno kendang ki nek cangkem piye tak mimik sih ya iya ngopo ngelak mbok mimik sih enak apa Mas ayo mau kopi apa susu? Wendy, yang enak ora. Lah, arep apa? Kabe kok dodak nari ngono kowe? Apa sak Jogja iki bagus dhewe aku kowe? Oh ya ora kok ya wis aku. Nek rano tak goleke. Memalase, biar seksing seger. Heeh. Ose langsung ngombe tek langsung mendem. Apa sing anget? Anget bae. Sing anget apa? Ngopo nek ngono kuwi iki ngopo? Hah, nek ngono kuwi ngopo? Mimi. Mimi ngelak. Ngelak ibuke. Aku kok mau lalat nenan. Ola le, ola. Nek tak mie piye le? Nek ngono ta, Bu? Sesek ibuke. Piye? Sesek. Apa nih? Sing sesek apa nih? Gelas sih. Oh, berak sing cilik. Engko dot. Oh. Dot. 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 Ora ana dot, ana ember. Dot. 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 Klakson truk. Wajar. Angel ya. Angel kok bocahe wis rasane nang ki pemen mati wis. Hah?
Angkon mimik apa-apa ora gelem mbok nengke wae mudar mbok men. Eh tekate tuku dhewe. Ya. Ya. Terus wis teruske. Engko sik iki Elisa gak ngguyu wae. Wis wis wis. Wis. Engko nyelot lemu wong masuk angin terus. Wis to menunggu to nembang wae kok. Aku ki ujanen. Angger mangane tanduran wis. Wedhus. Lan kidul. Awas lho. Eh, ya ngapa? Awas. Engko kaget meneh. Oh, kan ana montor liwat. Ngawasi ngonek dikaget ke Kang Kalimyat Lemyat Riku pun tentrem-tentrem. Kok mah. Piak. Lucu lho kowe saiki. Nang sewu lho. Kok dadi lambemu hitam putih. Karang gak TV mbiyen ya. Ora maksude kene untune isih kene ora iki dadine kaya hitam putih ngono lho. Kerowak. Ampun ngegegeti nggih Mas. Oh iya. Kagetan apa? Awake dhewe kanca. Heeh. Ampun gawe gogrok ing jantung kula. Tambani kae njaluk tombo sing pojokan kae lho. Paman ora kuwasa kono siar. Eh. No. Njaluk tombo sing pojoke lho. Wis didisiki. Piye? Njaluk tombo kae. Ndek. Ayo penggemarmu. Ayo, saka anu Gunung Merapi. Padake mak lampe. Dudu. Mak erot. Sik. Kok sik saiki tak kenake saiki. Pripun? Aku dadi kowe ngerti mak erot barang ki mak erot ki nambani apa? Aku kok sok maca-maca lho. Ora iso. Nambani penyakit, Mas. Ah iya, penyakit apa? Werna-werna, Mas. Werna-werna ki apa? Aku pesen apa? Aku ora arep nambake kok. Lha nek nambake rasa takon. Aku iki tak takoni Mak Erot ki. Oh, parkir kowe bayar e. Takon. Kowe cacake lara ati tak get-geti mam. Lara tenan Mas Ale. Oh ya kowe. Kaget tenan to? Kaget. Engko tambani ya Mas? Ya. 200 umpame. Tambah kok duit ki cara ngendi? Lho, wong lara ki penyakit kuwi tambane dede Mas. Oh. Ana le cocok ning dokter, ana le cocok ning alternatif. Mm-hmm. Aku ki alternatif Mas nek aku. Oh. Alternatife 200. Ya, iso ora apa-apa. Ora apa ya kur nek ikhlas kok ora usah. Ikhlas wae ngopo ora ikhlas? Ayo nak terus nak aku seneng kowe saiki suwe-suwe. Udut ora kowe? Hah? Udut ora?
Ora nek saiki upamane engko tak udite mengko. Lah nyo 200 iki 100 karo Samsu rong wadah. Nyo. Ora kaget lho. Mboten. Engko cangkeme kaget udut Samsu. Ora. Wong biasane ming kompo ya to. Yes, nggo tambo watuk iki. Kowe arep udut apa nak? Aku ra udut ya, Pak De. Kuwi wae sing lembaran aku buka warung nang omah kok aku. Hah, buka warung? Nek bendina lah ya kok arang-arang. Iki dadak tak pancing. Pancing ra kena jolo ya. Ora kena tebrak. Jolo ra kena pasar. Enak. Hajatak tanah India gumelyaring gumelar iki nek cara mbayu iki gumelyar. Oh gumelyar kuwi gumelan gumelar gumelyaring taman sari nuswan toro ya ya pun ya joget joget duet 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 cok duet apa aku maksudnya eh lho kok ngono iki kok ngene iki piye lho bela diri sak mongso-mongso ku narep nganu aku tak siap. Gelut ngono pi? Ora, ora. Gelut yo ana wayahe dhewe. Uyuh, uyuh. Mimike jeblos, Pak De. Awong ceniningan ora. Pak De lho kuwi mau lho. Mimike tibane isor panggung iki jukuk sik ana. Lah ndek sapa? Ayo mbok. Aku ora rumangsa nibak. Sik lho Pak De. Ah, kok kowe iki ngerti ya tok cekel. Awas tiba kok ya. Waduh. Rusak kowe. Ora apa-apa, Mas. Engko tak gantine. Oh, waduh. Aku isih duwe le nggo karo kenan anakku kae. Ayo ora iso kok nek diku. Iso nggo nembang ki. Ano. Mas terus suarane dhewe rusalone. Ya ora apa-apa, Mangga. Gerajakan. Yuk. Yo. Ring pass.